mengikuti renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani. Bapak, Ibu, dan Saudara yang dikasihi Tuhan, marilah kita masuk angkat hati hari ke-7 dengan saat hening. Cukup. Aku melayangkan mataku ke gunung-gunung. Dari manakah akan datang pertolonganku? Pertolonganku ialah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kami dan Tuhan Yesus ada pada kami. Amin. Kita akan awali angkat hening pada saat ini dengan bersama-sama memuji nama Tuhan dari Kidung Pasaman Jawi nomor 197, Kulo Sampun Siyogo. Gusti Sumatyo nampeni sabda mulya
Bapak, Ibu, dan Saudara, anak yang dikasihi Tuhan, bacaan kita saat ini terambil dari Markus 14, ayat yang ke-35 sampai dengan 42, yang demikian sabdanya. Ia maju sedikit, merebahkan diri ke tanah dan berdoa supaya sekiranya mungkin saat itu lalu daripadanya. Katanya, "Ya Aba, ya Bapa, tidak ada yang mustahil bagimu. Ambillah cawan ini daripadaku. Tetapi janganlah apa yang aku kehendaki, melainkan apa yang Engkau kehendaki." Setelah itu ia datang kembali dan mendapati ketiganya sedang tidur. Dan ia berkata kepada Petrus, "Simon, sedang tidurkah engkau? Tidakkah engkau sanggup berjaga-jaga 1 jam? Berjaga-jagalah dan berdoalah, supaya kamu jangan jatuh ke dalam pencobaan. Roh memang penurut, tetapi daging lemah." Lalu ia pergi lagi dan mengucapkan doa yang itu juga. Dan ketika ia kembali pula, ia mendapati mereka sedang tidur, sebab mata mereka sudah berat dan mereka tidak tahu jawab apa yang harus mereka berikan kepadanya. Kemudian ia kembali untuk ketiga kalinya dan berkata kepada mereka, "Tidurlah sekarang dan istirahatlah. Cukuplah, saatnya sudah tiba. Lihat, Anak Manusia diserahkan ke tangan orang-orang berdosa. Bangunlah, marilah kita pergi. Dia yang menyerahkan aku sudah dekat." Bapak, Ibu, dan Saudara yang dikasihi Tuhan, dari manakah datangnya kisah Getsemani bila semua muridnya tertidur? Ayat-ayat ini mengindikasikan bahwa Markus sendirilah saksi diam-diam, berdiri dengan penuh kekaguman di bawah bayangan pohon-pohon. Jalan cerita yang berpindah-pindah menandakan di situ ada saksi mata, sampai-sampai terekam adanya kata dalam bahasa Aram untuk Bapa. Barangkali ia segera bangun dari tempat tidurnya untuk mengikuti rombongan para rasul yang turun dari kamar mereka di loteng. Kemudian ketika para serdadu berusaha menangkapnya, mungkin ia telah meninggalkan lembaran kain yang dipakainya di tangan mereka dan lari pulang menyelamatkan diri. Besar kemungkinan ia tidak ingin melupakan pelajaran pedih tentang betapa mahalnya ketaatan kepada kehendak Bapa. Markus sendiri telah banyak mengalami semangat yang naik turun sebelum ia bersedia menerima sepenuhnya kehendak Allah di dalam hidupnya secara pribadi. Ketika pada akhirnya ia tiba pada titik kemenangan itu karena ia membuka diri, memperbolehkan Roh Kristus berkuasa sepenuhnya di dalam hatinya, sehingga ia sendiri dapat mengatakan, "Aba, Bapa, amin." Kita saat ini sejenak. Gusti
Bapak Ibu Saudara, marilah kita bersama-sama berdoa syukur dan syafaat dilanjutkan dengan doa Bapa kami. Rama kasorgen kepareng kawusan marep wonten ngarsa Paduka. Munjukaken agunging panuwun, dene Paduka sampun marengaken kawula sami mirengaken saperangan saking pangandika Paduka. Pangandika ingkang saestu endah lan edi, awit paring pengajaran dumateng kawula, supados kawula saged kados dene Maria ingkang saged paring pitulungan dumateng tiang-tiang sasedherek tunggil kapitadosan ingkang nembe nandhang karubetan. Paduka kersa ngagem kawula sami Duh Gusti supados saged mitulungi para sedherek kawula. Salajengipun ing wekdal menika kawula ugi kepareng ndongaaken bangsa lan negari kawula. Paduka mirsani kawontenan bangsa lan negari kawula Duh Gusti ingkang saestu mrehatosaken. Kawula nyuwun mugi Paduka paring pitulungan saking para pemimpining bangsa, saking pusat dumugi daerah, ugi para medis, tenaga kesehatan, para relawan ingkang sami nindakaken jejibahanipun kagem milujengaken masyarakat Indonesia ingkang kenging pandemi wekdal menika. Ugi dumateng para masyarakat Paduka paringana kesagetan memahami kawontenan ingkang wonten saengga sami saeka praya saperlu mituhu menapa ing dados anjuran saking pemerintah protokol kesehatan. Duh Gusti kawula ndongaaken pasamuan Paduka ing GKJ Salatiga Timur. Saking Bapa pamucal kawula pradataning pasamuan para warganing pasamuan, Paduka mirsani setunggal lan setunggalipun. Sak sintena ingkang sami kejibah nindakaken jejiban wonten ing pasamuan menika, Paduka berkahi kanthi kesagetan, kanthi kesabaran, ketelatosan, awit lelados wonten ing ngarsa Paduka saestu endah. Pramila Duh Gusti kepareng kala ndongaaken pasamuan Paduka ingkang sami wekdal menika saking adiyuswa, Paduka berkahi kanthi kesabaran, kegiatan lumantar badan ingkang ringkih lan gesang ingkang pasrah namung dumateng Paduka. Tiyang sepuh anggenipun sami nggulawentah anak-anakipun, Paduka berkahi kanthi kawicaksanan. Anggenipun sami ngupadi berkah Paduka ugi Paduka berkahi saengga menapa ingkang dipun upados menika saged nyekapi kabetaning brayat sedaya. Anak-anak ingkang sami pados pedamelan, ingkang sami pados jodoh, ingkang sami pados sekolah, lan ugi ingkang sami ngantu-antu jodoh peparing Paduka utawi ngantu-antu berkah Paduka lumantar momongan. Paduka berkahi samudayanipun saengga saged anak-anak kawula menika dados anak ingkang setya tuhu wonten ngarsa Paduka lan saestu saged dados gegambaraning masyarakat Kristiani pada umumnya. Duh Gusti Paduka mirsani kawontenan kawula lan kawula rumaos bilih kathah kekirangan kawula. Brayat-brayat Kristen ingkang wekdal menika sami ngraosaken agenging beban berat wonten ing gesangipun. Paduka paring pitulung lumantar rejeki ingkang lumintu ingkang dipun upados kanthi mekaten gesangipun sangsaya tentrem rahayu lan ieu namung karana pitulungan Paduka. Mekaten doalah pandonga kawula ingkang kirang sampurna menika, mugi Paduka karsa berkahi lan paring pangapunten tumrap sedaya dosa ten kalpatan kawula. Sepintenot pandonga kawula ingkang condong kalian karsa Paduka, mugi Gusti berkahi wonten ing cengkah saking Paduka kawula nyuwun agenging pangaksama. Mekaten doalah pandonga lan pamatur nuwun kawula menika ingkang kawula njakaken namung wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus ingkang sampun paring piwulang dumateng kawula kagem ndonga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma Paduka mugi kasucikaken. Kraton Paduka mugi rawuh, karsa Paduka mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga.
Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. Saha paduka mugi ngapunten kalepatan kawula kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhatenging panggoda, nanging mugi sami paduka uwalaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan salami-laminipun. Amin. Bapak, Ibu, Saudara yang dikasihi Tuhan, marilah kita terima berkat Tuhan. Tuhan memberkati kami dan melindungi kami. Tuhan menyinari kami dengan wajah-Nya dan memberi kami kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepada kami dan memberi kami damai sejahtera hari ini sampai Tuhan Yesus datang. Amin. Angkat hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani.